pucek lawan puci merengeng gusti kang maha suci. Kingkeng mawelas lawan nasi mugi angsal pitulung mugi angsal pepayung. Saking kula seprakan sedaya sedaya seminyak sini sedaya mah sami hormati. Senisan di mana duwi warna pundak kajawa seringe pimpinane Bapak Andi Samsul Bakri sesepuhe santeng lo sarang kalamate lo sarang kecamatane Indra Mayu Kabupaten sedaya saminyak seni sedaya sami hormati bilih kirang tata kelawan titik nyuwun agung yang pangapunten nyuwun agung pangapunten nyuwun jembareng pangapura katangane kalepatan sing para wali warisan sing para leluhur sekumur pribakal sirna sekumur pribakal ilang kasaninya kabudayan jasa ninge jasa netan bilomayan jasa netan bilumayan seni mongkang kok hiburan si maksud yang raketakan wong seduluran raketakan wong mabebaturan Sarya nama. Iya tolong apa apa ku. Iku semangka napa ini. Aduh Bapak Nerudi karo Ibu Erudi panitia satu wis teka
matur kesuwun bapane Rudi, wong sing paling eman sayang dhewek. Ngin esuk Maria Iman ngin wonten gerakanan yang sasi serangenge kembar lelima lintang alit kumelareng sitingi sawiji tenan urip mungisun kelawan sampean benjang belayan sampun akhiring jaman kin masih ngin tapak wayang-wayangan selama sing mong belak mong pisah pengen urip rukun runtut bebarangan rukun runtut sanguyunan yen berat sama dipikul yen ringan sama dijingjing dungong bapak panitia ibu panitia kelewane pada ibuku bapakku parek kan nek mau bapakku buku bapakku bu tilikana gak bapakku bu ana ngguri kuyung bagian becek gak terus bapakku bu pindo mani bapakku ulung bendeng jering basen ngambin-ambin kayu nangka delika kayu kedingding sukiki embingin kulane langka sekian mumpung kesanding kadergan ku esuk ma ditinggal maning bapakku ngulung bendeng karo mimiku ya kan deh mimiku ku nih iya mimiku ku di pari dalan bapakku ku mimiku ku mimiku ngulung bendeng sarang bapak Rudi keding ibu Rudi menangkane panitia dewe kora bakalali selawase sarang rosa dekeding rosa saking raja galung terus jalan bapakku bapakku ibuku dalan oh bapakku bune wis teka kari ibuku bune sing durung teka ya bagian tekak ini bega kertasnya bega sing penting mana batur ya kertasnya matur kesuwun bapakku wasana minakan mamaku mulung benda dewe mamaku mulung benda mamaku mu saleng dengan bingik kantona mimiku mwe kedik mimiku mu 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 ada kok si kerep dedet tuh mimiku semena kerepe jagian gandongul aja suwe-suwe mimiku kita ne pedes mamaku mimiku mulung bendeng beten ketinggalan sarang bapane Rudi bapane Rudi mong sing paling setia dewek mong sing paling eman dingewek sarang ibu Rudi yang kedik ibu Erodi bareng enteni ibuku ibu Erodi ibu Erodi di pai dalan ibu Erodi ibu Erodi bapane Rodi menangkane panitia ibu Rudi panitinya bapane Rudi panitinya wong lung benda dewek sing eman sange bapakku salek kagadi sareng mamaku mimiku lung benda kang bayangan ajak lali masalah asing
bolong bandeng boten ketinggalan sareng ya yusringe kengading singana ning Amerika kantona kang ayi pekengedinge bapak gopara bapak sobari ketua Sleman ajengan selamat seminang kaine bapak penitia daerah boten ketinggalan namanya di ngase kedih mama dan mas mama dan mas mama susan mas susan boten ketinggalan sedulur sing krewe kedih mas Gatot sedulur sing krewe sarangan aang mulai sayang krewe kedih mas cepet mandor krenyok minangkan akan hormati berapak kenali selamat sinok naneng angel anak imanya jiwang nagrak sing naneng ngongko bunda enok kiki sing naneng tayiwan mimini konok katinya mama piki sing adungnya pucegan hatinya kedih noki kaya kedih noki kaya ngasih gue sinar tani nok hatini formosa kiman sayang selamat sih mama dan mangas mama susah ajangan selama ngasih gang lagi papa gopar yang dingin papa sobarni ketua Sulaiman minang kena bapak panitia dewa kora bakal selama sih sarang wong raja galue kedi aa rosa ibu erudia kedi bapak Nerudi minangkane panitia mimiku mimiku long bendang mimiku mimiku long bendang dewe mamaku sale mamaku long bendang minangkane kambayari sarange mimiku long bendang kangen bapane Rudi panitia ibu wenge Rudi ibu panitia sing dicalon kemana sayang selasih sing model apa ketengar mangsa burung mama dan mas mama susah bapak Nerudi ibu Nerudi panitia dewe aa rasa dong raja galu mama kumusang sangeng mimik gue gedik mimik kulung benda sakingnya mani-mani wong seduluran senajana tega ning warasa kora tega ning larane kang benyu bos lawang cipenang mama tipis sing dua baru kamu sengang sedulur sing krewe kedi mas Gatong kang uli sayang krengong mas cepot mandor krengong senajan ragane anggang batine si masih tetap bebarengan najan dilali-lali beli pisalah thank you.
lambang sari gamelan. Kinamat namat ninga mangemeng, kesilir ninga ina gunung, lap kenangan, lap kuning bangadan, badan nanos, badan nanos adina ni, badan siji sosange ngati, beberu di. Sang ibu rodie keding aja nodi, gawe ngamun tanjang karnik memayangan, aja gawe keterbaik maning pikir, asem nom tua tanggung mamang kulung benda, mamaku sale jano kapan diturungoti mimenge kungu. Angor banget aarosa wong raja gang sekaro kir gambar watu lan pisan wong bapane rodi melana pisan kaya kaca sareng ibu rodi gede aja ilok aja ilok digawe lan sinepeng pening banyu wong becik penganges di ketiting wong alasi wong alapas di ketara wong bener sing pasti ketar mas genong rokok cendek pembunganan tegasakan omong kang diin sarang kang ones sayang krewai kehading mas cepot mandor krengil eman wong seduluran bapak Rudi ibu Rudi ora bakal tega najan tega ning merasa ora tega ning larane tega ning larane ora tega ning pati ini selebak paling banyu pengabecik pengasih ketingeti ibu Rodi binangkane panitia sarang bapak Rodi wong sing eman dewe bang gedang awak bingbang gumantung rasa ngati gumantung rasa ngati kayu serenge sing arane Amerika dewe sampai kapan tetap kelihatan emana sayang selama sekika sampun ngamun tanjana kali memangayang aja kebeke terbanyak di pikiran kepo pendek sabawana mau sici sing digandung bapak Rudi sarang ibu Rudi gede ajak lok di gawe langamu layangan putus kali ini kumalayangan pikir ku ngolang kumalayang pikir ku lak mamaku saleh ajalani mimiku kenalon asal kelak pengongongan aarosa dong raja galu menang kaninge kang hormati bapak pati dia kang ayi bapak gopelan bapak sobarnya keadi bapak ketua Sleman menang kaninge bayarin
Om Sang Penari dari yang perkasa Dwi Warna. Pisang sing maning pasti dong sigro milir sang getek senung ke bajo. Kawan dosa yang kang jageni, kang jageni. Tinggal somiwa ikur. Tinggal naik ke lawan kiri. Nyokang mas, yuk mas, aku melo. Alon, alon. Liwaton bagaimana lo sing penting asal karaku karena negeri sang sang nalentro mangke moko pen sineko jejeri sineko aneh kamurat nali sedang pontir-pontir sepenuh sembara singgir tepian kalau nalong sarang-sarang bakingin I'm
ngabalik ngulon di mas kikir beli kelakon ya mas kisung kempang raisu nyuli kisung nyala kisung nyala ya mas raya sok sekar putri kingkang nari putri kayu duwi warna nok anis asmanipun murup mancur cahyane ketinggal sing katengebian cakayane kendalan murni nirkadinya lintang rayang diwara dui warna bunda kacawa serene pimpinane bapak Andi Samsul Bakri sesepue senting lo sarang alama ngate lo sarang kecamatane Kindramayu Kindramayu kabupatene sedaya saminyak sini sedaya sami ngormati kesuk nakir sula nakir sing ditakir kokong pasa kesuk mikir serani mikir bapaknya Rudi ibu Rudi sendi pikir biru mengangsa alon-alon keranginan bagian alon asal aja kedinginan mama Denas mama Susan minangkan eka ngormati kentun mamaku sale minangkane mamaku ngulung benda dewe sarang miku ekdi miku sampun lali miku lame sampun lali arosak bong raja galu sampun lamun alon-alon tali baton mas Gatot sedulur sing rawe kedi sepawane kang muni sayang kewe gede mong siji sing dikenduli acep banget mandara kriyo dewe najan dilali-lali yang gerak kemi kanya dilani pernok ika beli bisa nali tambah lawas tambah keningan mok narayan jangan ini kono katine gede mama pikir sing pecah hati seno katini formosa dekati majan ragani pangangga bakti masih masih tetap bebarangan sekarang terlupung ditanding miring cacadap bawang zaman barik pasangan bawang zaman balik pasangan baru dingin sampun sok lamun katilang manuk paduri mancrok kami duit kedingin lamun orang isin yang diri bapak baru dingin mama kulung benda awan pengi pengen kesanting baik tak jatin yang pesarian nyanda ngamana nyanda ngasih kaya ngapa
denger main sakurung keciri pesawat dingin ulang-ulang lagi sih kula gapung tali mangsa aja melang aja risi kin dirempuk tulung aja dipaksa papane rodeng sarangnya bone rodeng ke dieng minang kane panitinya deh alon-alon karaminan bagian alon sing penting aja kedinginan mantung rasa nek ngati kung aja galong tak rasa aja lali selawak ngase najang dilali-lali ken anggere kelingan dilani permaksa bagi berpisanan tambah lawas tambah kelingan tambah lawas tambah kedaman sempel-sempel impian nengi bonge ayu pantas luas di sawange semilku masih kemengi nganok kemengi sebulan sih kayak bayangan setahun kayak kiyung yunok kemes setahun sing kayak kiyung yun bang ngirang-ngirang kenyalu nyawa si kadong bapak nirodingi ibu erodi sampun lamun mama dan mas mama susah nek keding orang ini mamaku musale kadin menangkan mamaku desalung benda sampun lamun mimiku menangkan kang hormati kepuk dunia terasa banget wong daman sih wong adaman arang katong gua Gatot sempreyo gawe nanara ora kena pisang disabari aduh alane layangan putus tali ne bapane rodi kumalayan pikir kula mapikir kula bang putih minggulan sing plete ati-ati sing awasi singawas laku lampangane alon-alon tali weton bagian alon sing penting asal telakon suruh mokong lukulan padam siji garap sabangan arap sabangan yang bapak nerudi singo pengene kangai petepi bapak panitia kangai mas topar ekti bapak topar ekti dan bapak ketua sure mana ekti sekiru kira gambar banget tuh pernah nepisan kayak kata wonge salah tetap mungkin
Amit mundur nyuwun aku pangapunten.